Setio satu. Yeah.
sami marem Oh, man.
Ji hajat niatipun ingkang mangku gati. Mugi Gusti ngijabahi lumampah wilujeng rahayu. Slamet ora ana alangan apa-apa. Temanten sakarone saged mujudaken keluarga ingkang ayem-ayem tentrem sinebat. Keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin.
Yep. Sing daku nderek memuji Mas Randy Ardiana, Mbak Umindarti. Tundhonipun saged dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah warohmah. Amin. Dadi jodhone donya akhirat jodho kang sejati. Pisan kanggo saklawase. Mugi Gusti ngijabahi. Amin. Amin ya rabbal alamin. Yeah.
sliramu kang dadi mani ing kalbu kepin garatna kang kelatan malela yo oh. Terima kasih.
krono ingkang rawuh siang punika semanten kathahipun. Papan iki ya kaperang dadi loro. Iki sing lenggah ana sisih kiwa. Sisih kiwa mburi. Geni sopirsa mirsani sliramu cahayu. Tak kanthi lon-lonan kene kene. Saat
Paringi jabah diparingi terang. Ya alhamdulillah. Sedaya sing rawuh semanten katai katingal kabeh melu bunga. Sinong Guyung JMS Video Syuting Dian Audio Sound System Supranada Indonesia. Sembah nuwun kan, Mas. Aduh, Pak. Ya, ya, ya. Aduh, Pak.
moga moga Gusti tansah amaringno. Thank you.